Rahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, innal hamdalillah nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah ma ba'da. Hadratul kiram dumateng panjenenganipun Romo Kyai Haji Hasanun saking Ponorogo ingkang kita takdimi. Dumateng pinisepuh sesepuh ati sepuh ingkang kinurmatan. Dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa saha bersa perangkatipun sedaya ingkang saged sami rawuh wonten ing menika majelis ingkang kula hormati. Dumateng panjenenganipun Bapak Babinsa, Bapak Babin Kamtibnas Desa Tanggaran ingkang kula hormati. Dumateng panjenenganipun Bapak Ketua BPD beserta anggotanipun ingkang kula hormati. Dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Sekolah SD 3 Tanggaran beserta ibu-ibu guru, Bapak Ibu guru sedaya kemawon ingkang kula hormati. Dumateng panjenenganipun Bapak Ketua RT sedusun Gledok ingkang kula mulyakaken. Dumateng Jamiah Sholawat Rijalul Muhib ingkang kula hormati. Dumateng panjenenganipun warga dusun Gledok sedaya kemawon, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Saderengipun matur langkung rumiyin monggo kawula telah nyenesami muncuaken puja miwah puji syukur bikaulina alhamdulillahirabbil alamin. Dinenapa ing kalodhangan wedal ing dalem menika kita sami dening Allah taala dipun takdiraken ngumbutiah sareng-sareng makempal wonten ing lapangan SD 3 Tanggaran menika kanthi kawontenan sehat boten wonten aral setunggal punapa. Allahumma amin. Kaping kalih sholawat sarta salam katur saha kunjuk dhateng uswah kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dinenapa kanthi kedah yakni sampun paring aran agama Islam, agami bangto kawilujengan saha kebahagiaan sae kawilujengan wonten ing donya mugi wonten ing akhirat menjing. Mugi kita sedaya kagolong umat ingkang taat ing sanggepipun kita sami benjing wonten yaumul akhir pikantuk syafaatipun saking beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh jamaah sedaya ingkang kula mulyakaken, ing mriki kapareng kawula makili saking kanca-kanca panitia sepindah ngaturaken sugeng rawuh dumateng panjenengan sedaya. Mugi-mugi rawuh kita sami wekdal ing dinang dalu menika kacathet dening Allah taala dados amal hasanah kita sami. Amin ya rabbal alamin. Kaping kalihipun segi kekirangan, segi punapa kemawon nggih mungkin papan pinaraan ingkang boten ngresepaken dhateng penggalih panjenengan sami. Nggih ngapunten Pak nggih namung lesehan. Ranten nggih kemampuane dusun Gledok tasih ngaten menika. Badhe nyuwun kursi dhateng Pak Yoso niku sanjange kanca panitia niku Mbah mboten kuat ngasta kursi mari sangune lah namung kedhik sanget ngoten. Dadosipun nggih mugi-mugi ing taun ngajeng saged lumpuk-lumpuk saya kathah ing sehingga saged damel kegiatan ingkang saha sae. Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken, semindah matur suwun sanget dumateng warga dusun Gledok. Ngeten Pak nggih critanipun kula tak matur sekedhik. Warga dusun Gledok niku damel jimpitan Pak nggih. Sehari niku damel menawi masak niku kapurih nyisihaken uwos 1 sendok. Selama 1 bulan nek diuangkan sekitar kirangkung 6.000 Pak nggih, Pak RT nggih. Samonten dadosipun selama 10 bulan nggih. Dalam waktu 10 bulan alhamdulillah kumpul arta sekitar kirang langkung 11 juta. Nggih alhamdulillah. Sederek-sederek niku nggih Pak Kasun sak
Kula wangsa Pak RT saha masyarakat dusun Ngedok niku gadah inisiatif monggo didamel pengawasan ngoten. Dadosipun nggih alhamdulillah wedal ing dalem menika kajat saha niatipun warga dusun Ngedok sampun kinabulan. Mugi-mugi beto berkah barokah dateng samudayanipun, berkah dateng keluarganipun, khususipun berkah dateng warga dusun Ngedok umumipun dateng warga sedayanipun. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh, para lenggah samudyan ingkang kawula mulyakaken. Nggih mungkin mekaten Pak nggih ingkang saged kula aturaken. Sependah malih sekekirangan segi punapa kemawon. Nggih mungkin wau panitia mboten salok saged jabat asta nggih keranten nggih niku wau sing diayahi kathah tapi modale sekedhik Pak nggih. Modale sekedhik tetosipun nggih sarwa nyumprat-nyumprut, Pak iki tak longi iki nggih dadi niki ngoten sanjangi bendara wis sak karepku lho ngoten. Tos sing penting titik-titik nek bagian Pak Yudi nggih. Nek bagian nek ora bagian yo ora diparingi ngoten kula ngoten. Nggih sebentar malih saking makili kanca-kanca panitia segi kekirangan ing segi punapa kemawon kula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun dumateng yen sami. Akhiripun kawula nggih makili kanca panitia wonten kekirangan ingkang kula matur nggih nyampun kathah. Nggih mugi sekedhap malih Rama Yai Haji Hasanun saged rawuh wonten ing ngarsa kita sami. Monggo kita dherekaken saklajengipun mugi-mugi beto berkah barokah tambah ilmu datang kita sami. Mekaten ingkang saged kula aturaken wonten kekirangan sakilapan kula matur nyuwun apunten kali dina siratal mustaqim. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.